Mas Bagong rada nyingkir aku ndelok streaming iki sampean ngelek-elekne ngono rada mikir sithik. Mikir lek. Ngelek-ngeleki pemandangan. Wong gur ngadeg kok ora beneran. HP ku dadi ngeblur iki lho. Nonano. Maune ya piye? Tak prakang bajana. Ngaturake lagu jebul kae mari kangen, heeh. Mbak. Sugeng dalu Mas Dalang. Selamat malam Mbak Lintang Kairo. Ya, sehat toh, Mbak? Alhamdulillah sehat Om Bayu. Paringi laris, paringi lancar rezekine. Sehat rada grok-grok ngoten iki. Ora apa-apa, jenenge piyai iki nek diarepi wong akeh ya kudu dijaga kesehatane. Nggih, pangapunten saderenge nggih Om niki rada telas wonten lho. Ora apa-apa rasa dipaksa. Ora apa-apa swara. Yai Putri rasa nyuwara ngeses tok wis apik aku aja. Kok ngeses. Nduk Lintang. Nggih, Dalang. Aku tak nyuwun pirsa saiki panjenengan iki pendidikane wis ngancik kelas pira apa wis kuliah? Ah nggih, sakmenika kula kelas tunggal SMA Om Bayu. Weh, kelas 1 SMA. SMA ngendi Cahayu? SMA Negeri 1 Puncu. Puncu. Oh nggih. Kediri. Kudu disebut mergo itu menjadi kebanggaan sekolahan panjenengan. Leres sangat. Nggih, Cedak SMA Kuncung. Puncu kok uncung. Puncung pripun to? Halo, perkenalan dulu Pak De. Ayo perkenalan sik. Nembe sepindah kepanggih panjenengan. Masya Allah. Pripun pawartosipun panjenengan Pak De? Tae sehat, Duk. Alhamdulillah. Ora usah wedi Nduk Lintang. Kuwi ya wong dudu genjik. Jane mau ki Ora. rada ajrih Sik, lho Om lho. Bayu. Kok semene kok diarani wong dudu genjik. Lah lek Pomo genjik ku ya luput wong aku wis babi. Iya. Nggih. Nggih, alhamdulillah saged rawuh dhateng desa. Saged sowan wonten Sowan mriki. wonten Growong Lor. Growong Lor. Alhamdulillah masyarakatnya banyak sekali nggih. Nggih, ayo disapa sik Nduk Cahayu. Nggih, Kok saged. Pak Lurah, Pak Narjo, Pak Kades. Katuraken sugeng dalu kagem Pak Lurah, Bapak Kades, sedaya bapak-bapak perangkat desa Nggih. lan sesepuh pini sepuh desa pundi? Growong Lor. Growong Lor nggih, Nggih. ya Allah lalian. Pancen bengi iki komplit kok, Nduk. Nggih, Saka komplit pejabat ya sangat. keparang rawuh. Wah, nggih. Copet ya ono kok bengi. Kompak. Ora eneng. Sakwise sampeyan dandan Bagong, saiki wis ora ning copet kene. Ya mula kuwi kan karya anak buahku ngono. Nggih, iki ana nawala Mbak Lintang. Nggih. Niki ana sing ngersake podang kuning. Udah kuning. Nggih ta, ana sing ngersake Sri Huning. Sri Huning sik nggih. Sri Huning sik, Sri Huning dibawani. Nggih. Niki ya Mas Nur Hadi ya WA ning aku, sik tak waca. Tak macane. Tak wacane kok tak macane. Ora sing nganggo kuwi kaduan karo ngelung ra iso. Wah, arep sepele iki kudu delok-delok gone sik. Nyuwun ayang-ayang dirajakan Banyuwangi kalih Pujaningsih. Waduh. Ya, kok diaturke. Yo, diaturke sik. Iki Sri Huning dibawani. Monggo ingkang bawa aku nyuwun tulung adik wedok Mbak Lintang Kairo. Nggih. Apa diwakili ya? Diwakili sik. Diwakili gandeng swantene rada gerak ya. Nek kuat ya monggo, nek ora kuat diwakili piye Cahyu? Diwakili bawane. Apa duet kalih Mas Bagong? Ya maine man kowe, Nduk. Lah pripun? Lah kuwi Saya wong enenge widodari kok dipangan celenge ya mak bangketen ta. kok iki. Pangapunten Mas Om Bayu. Anu sik karo Dita, kono Dit, kancane Dit. Kalih Mbak Dita. Nggih, Mbak Lintang Kairo karo Lintang Alian. Ayo. Ngapunten saderenge nggih. Om Bayu, Bapak Ibu sedanten, mangke langgame saged insyaallah. Oh, nggih ora apa-apa dibantu. Pun pokoke Ya wis. teman-teman kita itu tanggap, oh piye to? Nah, kancane iku endi sing kudu nampa bantuan? Nah, nek golek bantuan Ora pernapasan aja wong liya. Nggih. Wayang wayah limbuhan metu durpres. Iya. Derprese Nek makanan. bantuan pernapasan pandu. Ayo. Walah. Pandu ki bengi ki gur Yo, dibawani sik. Yo. Ya, kok tutup Mbak Dita. Nadian wujud demo
Bagong. Nun. Pun dadi budayane piyai mriki nduk Nggih. nang Kairo. Dados Nggih. kene niku ana punden sing ngajari awake dhewe aja nganti nyingkur. Oh nggih. Mila kagem waranggana mligi panggunge ten ngarepan. Pamrih ora kecedhakan kalih punden sinten wingking kelir menika. Oh nggih nggih nggih. Nggih. Yo. Dibacutke. Dita ayo Dit. Nonano. Sik Sri Huning lho. Ora podang kuning, Sri Huning. Lah niki wau anu iki Mas, mulaine nggih podang Oh iya, kuning. sik baleni kok ngarep. Oh Ya, nggih. Iki pancen Sri Uning lagi ngoyak podang kuning ya. Lagi remeng Putri pedang kuning. Kang Sulistyeng Warni. Ya. Putri Kang Sulistyeng Warni. Nonano. Ya. Sri Huning Mustika Tuban Putra Kanjeng Sira lawe. Bagong. Mas Bagong rada nyingkir aku ndelok streaming iki sampean ngelek-elek ini ngono rada pikir sithik. Pinggir oleh. Ngelek-ngeleki pemandangan. Wong gur ngadeg kok ora beneran. HP ku dadi ngeblur iki lho. Nonano. Ya. Mau-maune ya piye? Tak prageng bajana Matur Bebela Wiratmaya Mung sak bawa sing dadi sawer ya ora elok. Ora elok. Sing ngapa to gong wirawiri ning kono Nggih, iki? matur Piye to suwun, aku lha aku nggih, kudune Bapak. ngendi ngono lho. Ora ngono lho wong dalang kok ya sesuk nyetreming, wong dalang kok nyetreming. Lah aku ngawasi kowe kok. Apa aku maling diawasi iki? Ya. Apa kok ora bener? Tan urung Sri Uning gugur. Mas, Bapak Ibu sing badhe nyawer Mas Bagong ampun luwih saking 5.000 nggih. Pun Mas, nyutingmu kok kene Mas. Kowe iki nyuting iki malah ngetutke aku terus. Dadi nang kene Aja wirawiri ya to, Lek. kono pindah rono. Maskotnya panjenengan to? Kae lho. Pak Bagong. Walah. Wis nang kene nyutinge pindah rono. Aku salah meneh. Kowe nang kono wae nek aku nang kene. Kok dimarahi iki pripun to? Manggon iki yo ngopo sel-selan nang kene iki. Dadi mustikane nek nyawer Bagong aja luwih saka 5.000. Nah, leres niku. Nah, Yo. Tuban. Yo, dibukani. Yo Mbak Dita. Yo. Sri Huning Mustika Tuban labut tresno tuwin saben Oh oh marang Raden Wiratmaya
ature Mbak Cangik. Ngapa ta? Kancane nyeket aku 20. Sawerane. Wir kokean 20 kuwi. Oh, Ya enek sing 5.000 kancane Rezeki kudu nyatus. disyukuri le. Rezeki kan dah disyukuri Iya, kok, tak Pak De. syukuri. Leres ki Mbak Dina. Lah iya Benar no. sekali Nah, lho. terus Pak Isin lungguh. Mboten ora Mak 20 mboten ora monggo. Niku kokean Pak, 20 niku diengge sesasi. Kancane 50 kula 20 mboten ana apa santet. Yo, lanjut. Katresnan mring wirat maya dinanti dengan Yo, irama seger. Pas vokal digarap ngerangin. Matur nuwun Pak, ra apa-apa 20 ra apa-apa. Kancane 50 kula 20 betul. Pun diparingi 50 lho Pak De niku Pak De. Santai mawon. Wis diparingi wis alhamdulillah. Nggih, nggih. Yo. Terima kasih, matur nuwun. Nggih. Mbak Dita balik rene, Mbak Lintang Kairo nek ana lenggan ning kono sik lenggah. Aja ado-ado soalé gentenan. Aku tak nyuwun tulung Mbak Hani karo Mbak Suci ingin maju rono, ayo monggo. Monggo. Mbak yo mesem rangut pedae apa? Mbak yo guyu Susah pedae apa? Tetep poe janji aja emang aja tansah juang nadyan aku kok tansih tak janji mesem
Terima kasih, matur nuwun. Mas Bagong. Nun, Penyuwunane Pak Diarto kendhil napa? wonten janjimu Terus? ugi ninggal katresnan, Mak. Oh ya, ninggal katresnan. saking Yo ninggal katresnan sik diwalik. Ayo. Nggih, niki ngaturke salam riyen nggih Mas Dalan. Monggo Mbak Hani. Selamat malam kagem para pamriksa sedaya, diaturke salam-salam sik. Nggih, katur wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu rahayu rahayu. Mugi-mugi sing jawab salam diparingi rezeki kang lancar. Amin. Diparingi sehat. Amin. Diparingi duit sing akeh. Amin. Utange ndang lunas. Amin. Mengke ge utang malih, Bu. Ha iya. Heeh, biasa. Utang ya kena waton diukur karo kekuatane. Nggih. Nggo semangat urip, Mas. Nggih, Mbak Hani sowan ten mriki wis ping pira tak takon. Tasih sepindah niki kalih panjenengan. Sepisan muga-muga iso manjing dadi sedulur kerep sowan rene. Amin amin. Mbak Hani pidalem saka ngendi? Kula saking tlatah Tulungagungan. Tulungagung. Tulungagung. Kita ya anggota SGI. Ya iya. Napa niku? Mbah, aku wis ora. SBI apa sedulur Bayu Iblis, Pak? Ora Nggih, niki SGI. wau napa SGI? Ayo grup wis kar gadung ya. Oh nggih. Nggih. Niki wau Pripun Mbak Hani? Kula ndredeg lho. Tibake jam 10 wis limbukan sampai aku arep pipise tak empet. Masa pipis dipet? Tenan. Tokno. Loh, aku mang ndek daleme Mas Tio kalian Ibu Ida dan Mbah Nono. Nggih. Tenan Mas ning kono ki sembarang wis cuma wis. Ya, Enek nek- gedang, dawa-dawa gede-gede, enek jeruk. Enek apa jenenge sing dawa-dawa digulung niku napa, Pak? Umbel. Tumbek. Wah, lah ayo bodhek Apa, Mbak? Tumbek. Tumbek. Heh? Yo, tumbek. Tumblek. Salih. Salihu dadi ya niki Salihu. Apa? Tumbek. Sebenarnya iki dublek. Tumbek. Mbak. Tumbek. Tumbek. Nggih. Tumbek. Nggih, rasane kenyil-kenyil ngono. Isa kenter-kenteri ya. Ya anu, Mbak Hani, ya Dalem. kudu menyesuaikan nek ning kono ki adate lak limbukan jam 11 tekan setengah 3 kuwi to. Nggih. Nek nang kene ora usum. Nggih. Ya. Lah nggih, sampai kulu-kulu ngoten. Iya. Heeh, nganti dadane ayu nganti ilang, heeh. Nek aku ora usum ya. Nah, niku mboten ilang wong nyatet dilangi. Ha iya. Sanggul wae glundung kok ning ngetan iki. Iya. Kudune Bagong iki metune iki setengah 4. Ngono kuwi. Nek jam 10 iki kerisiken kowe, Gong. Pripun? Bareng iki peniti ngukuti gamelan kowe metu kudune lagi. Saya ya timbange nang kono kroyok jingklok. Yo, kuwi mau lagune apa? Ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Dibawani sik, dibawani sik. Monggo nyuwun ringane Mas Sigit. Ning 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 noni ning nong. Ayo. Aku nyuwun dibawani apa monggo, disilihke bawana apa monggo. Kangenku tanpa upama ya kena. Ayo Mbak Hani. Napa bawane? Ayo. Jare mau ngampet nguyo, ngedene aja banter-banter kok trit ngono. Bawa Aman. trit ngono. Ayo, bawane napa, Nderek? Kangenku tanpa upama mong sliramu kang dadi talenging ati. Hop, ayo Bagong nutuke karo gandrung Mbak Hani. Ayo. Itu laras dhewe. Ayo, ayo. Wes lawas gonku nunggu. Wah, apik le nyolong lapas. Apa tadi? Iki golek panggenan Ora sopan. Ora sopan piye? Ono pelang sing ayu, digandrung lah aku dikeki bokong. Loh, Aja ndak siapa yang ngono to, gandrung Mas. kan yo ono Ya nyawang, wis ngerti aku gedhi kok ora dikeki nggon. padha gedine kok. Iya. Ayo gelut tambah sithik ayo. Ayo, Gong.
Keprono ya aku. amung tansah leledo Mbok digandrung piye wong sing lanang kok pasif men kuwi dadi wong lanang iki. diajeng Nggih Kang tak Mas. pangku ya Nggih. Nggo awake dhewe. Lah iki memang kok pareng ngerampok. krapok piye ngono Iki ngono gak iso ya Dik mangku. Soale wis diabetes. Wis ya. ya apa hubungane mangku kok diabetes Ya sikilmu kejulino. Wis ngene wae wis. Anu asam urate kumat to, Mas. ora aku nek jejer kowe mari kok Oh, alah tak omong nek mbok lek ning omah lek kok bawa leseng meneh. wong ora tumbak cucukan ngono lho Wis jelas. Live streaming lho niki. aku ki gandrung kowe iki jane ya rada piye ngono Lah napa? sebagian kok aku nyawang kok gede nggonku Trana nek je pramani ya ngene iki cek jane nek wis nggih to Pak, ngoten to Pak. Oh iya. Bagong iki suntikan kuwi. Ayo. Anu. Ayo, Gong. ngeling ana rikala dinaka pungkur sliramu nate sawangan kae diajeng Apa Mas? ana munyuk loro dulang-dulangan Ya kaya persis rupamu lho Mas kan Walah, siji. alah. Syukur. Wong lanang dirupak-rupake gelas ora kajen. terus kok terus pasuryanmu Tapi ngono Mas, tulung agungan iku rupamu. Heeh, rupamu. Bagong ora dirupa kok. ya pancen rupaku kaya ngene kok aku arani rai munyuk ora apa-apa aku yang duwe kanca nang kene Sinten? piye Rok kabare Rok Kok padane buruk. Kowe ya bapake Bruk. iya Ayo. sliramu nate ngendika Anonen ran tresna lahir terusing bate Yo buka celuk digarap langgam sik Mas Anggit. Monggo. Monggo Mbak Hani, ayo panjenengan sing disiki. Monggo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku sliramu rasa aku kudu sambat karo Mbak Suci. Tak suwun rindu
Memane, yo Mas Anggit. Ayo bayang-bayang. Mangga Mbak Mas Pak Kedil, apa Pak Kedil? Mbak Hani, yo. Terima kasih. Pak Bayu. Dawuh. Menika Dawuh saking Pak Lurah. Nuwun hubungan ibu-ibu PKK kapure jumeneng ngaten. Oke. Monggo ibu-ibu PKK sampun Monggo. seragam ngono wae. Ibu-ibu PKK, monggo jumeneng. Lagone pun Rama. Lagune napa? Napa, Mbah? Gugur Gugur gunung. gunung. Oh nggih, ayo. Gugur gunung. Monggo Ibu. Diaturke. Ayo Monggo gundur. ibu-ibu PKK. Gugur kok gundul ayo. Dalam? Oh, nyuwun ayang-ayang. Oh, nggih. Oh, ayang-ayang. Ayo, sik. Kanca-kanca siap ruwi. Ayang-ayang. Pandularas wis. Oh ya wis. Monggo, ayang-ayang. Ayo Mbak Hani karo Mbak Lintang Kairo. Ayo. Kene, Mbak Suci ben lenggah kene. Ayo, ayang-ayang. Ayang-ayang. Piye kok? Ayang-ayang nggih. Nggih. Saking ibu-ibu Kata-kata siap. PKK. Monggo ibu-ibu katuran. Bu, monggo Bu, jumeneng Bu. Jumeneng. Ah, Joget, jan. joget bareng-bareng nggih. Teng mriki lho, teng Monggo ajeng. ibu-ibu Monggo PKK. ibu-ibu PKK yang cantik-cantik, Masya Allah. Pun seragam kok, Mbak. Nggih, Monggo, pun ya. seragam ya. Ayang-ayang. Mengke kula geret nggih, Bu. Kok digeret to? Tak modal aduh. Kok kasar men, oh? Ora Deretmu parah. molor ngawur. Ora pareng. Monggo pundi ibu-ibu. Monggo, Bu. Monggo ibu-ibu. Ah, nunggu musiknya dulu. Oh, nunggu musik. nunggu. Oke. Nggih, Musik. Dereng Musik. hangat. Ya, saya kayak neng room. Pemanasan. Ayo. Yo, diaturke yo. Ayang-ayang. Ayo kaya ngapa lagune? Monggo. Yo Mas Nanda.
Menika disuwun kali ibu-ibu PKK. Si matur suwun. Ingkang nyuwun Ibu Inggi, Bu Suwarni. Gop. Dun. Iki ana sawerane nyomang tampa saweran saking Bu Inggi. Bu Inggi. Ya, rasa gelo. Mau saweranmu jatamu 20 to. Liyane 50 20 nya iki sawerannya ditampa kene. Ora kaya-kaya wis mas-mase sakmu pinter. Pinter piye? Ijor 2000-an tenan. Nah sing 2000 Iya. ya ora apa-apa disyukur. Lah Disyukuri iya. Mas. Pira-pira ya kudu ditampa sing Nggih. ikhlas. Amit. Ya iki sawerane tampa dhewe. Aku ra wani Nggih. gak aku ndak dikira anu bathi. Oke. Tampa Wow. saweran saking ibu-ibu PKK kuwi Wow, Mas Bagong. Alhamdulillah. Alhamdulillah Nggih. matur sembah nuwun ibu-ibu PKK. Nggih Ya. mugi-mugi sehat selalu nggih Ibu, panjang Amin. umur. Amin. Lancar rezekinipun nggih. Amin, tambah subur-subur. Nah, apa nih? Lah, Apa nih? Awake iki lho kan lek lemu seger subur ngono. Berarti iki tandane bahagia. Ngono. iki 2000 sawerane 2000 punjul sithik. Oh, kena nggih anu ning toilet. Tolak angin kok kaya ngawur. Oh, wis diparingi tolak angin kuwi sawerane. Matur nuwun tolak angine. Yo, mumpung Mbak Ani karo Mbak Lintang sik jumeneng pisan kas iki ana sing ngersake podang kuning. Podang kuning. Ayo, Iki diaturke wonten sik. nawala wau sugih tanpa bondo lakune sing kepiye ya, Mas? Ya kok gak digoleki sik. Nggih, sugih tanpa bondo. Kok patersaka nek wis ketemu ditokke. Oke. Nek sik do melek. Ayo, Nggih, niki ngagem bawaan apa? dibawani Mbak Hani, Mbak Lintang Nggih. dibantu niku suarane ra rada Iki serak. kakean tanggapan iki Dek Lintang iki. Alhamdulillah. Dopingmu apa? Hah? Dopingmu apa? Doping piye? Doping ki anu, vitamin atau apa gitu ndak? Heeh, pakai Duit. Oh iya. Kuwi vitamin sing paling mandi kuwi. Sing pink-pink kuwi pokoknya. Tak kira ki Pink, dopinge Kan cewek pink ya toh. Monggo. Yo dibawani, monggo. Nadian wujud Nadian wujud temong peksi noneno Halus manis toramraati. Mas Bagong. Podang kuning mereka dipun pundhut Pak Waji, Pak Dedi, Mbah Toyo, Pak Aryadi, Pak Rasid, Pak Markom, Pak Tompo, Pak Rukani, Pak Sudir. Wah, Pak Sudir tekan kene. Ayo Pak Kok Santoso. apal men jenengan apa-apa kepang sedaya? Nggih. Niku- nawala kae lumat WA. Oh, Niki sedaya niku penggemar wayang saking Rembang. Nek kula mayang daerah sak cedake Pati Rembang niku mesti nenggani kiai-kiai niki. Nambah pas Kau ki Pak Kades, Pak Narjo ngerasakan gugur gunung, Mak. Oh nggih, niki Pak Jayadi RT 5 RW 1 ngersake podang kuning. Nggih, monggo yo. Bos golek isi podang jenar. Oke Pak Haji, anu ngersakne Pak Sinten? Pak Kasino. Pak Kasino ngersake pepeling. Oh Pak nggih. Kajiso. Oh Pak Kajiso. Siap. Ayo. Kasino Laindro. Gini kok Pak Kaji lek mau bisiknya. Kok ngelih-ngelih piye to? Anu. Ibu Iba bunga hingga tiku
ya diaturke buka celuk, engko kendhangane Gangga Mina Mas Anggit entek. Podang kuning bablaske Rama seger ning pepiling. Monggo, ayo. Monggo. Awan ning omah wis ora krasan. Uyuran ambele isih ngetas sayang. Potong-potong miteranganku goleki ora krasa iso aku memang yenengan iya kan sayuran golek sing tak sayang ora krasa Rama seger Mas Anggit. Matur nuwun sampun dipun aturaken. Nggih, heeh. Yo pisan kas gugur gunung ya Mas. Nggih, gugur gunung iki semangat gotong royong. Ngapunten Pak Om Bayu saderenge. Nggih. Iki wonten pamundutan saking Bapak Gupo Kasmoro nggih, saking Bapak sinten? Nggih. Mengko tak dum karo goro-goro nggih, Pak. Pak Haji. Karo Patek Songo. Nggih. Nggih. Didum wektune kabeh kecandak. Monggo yo gugur gunung sik cah diaturke. Oh, gugur. Monggo gugur gunung. Monggo yo. Pinangkani nggih, Bapak. Monggo. Yo. Monggo Pak Karjo, gugur gunung, Pak. Monggo.
matur nuwun. Mas Bagong. Iki jane arep tak wisine gandeng sing ngersake gubuk asmara ki. Bar iki arep kondur gitu. Nyuwun didhisikke. Ya wis turuti. Yo diaturke sik yo pisan kas yo. Nggih, gubuk asmara, Pak. Nggih, yo Mas Nanda yo, monggo. Buka kendang. Monggo, ayo. Nggih, matur suwun. Matur nuwun Mbak Lintang, Mbak Ani, Mas Bagong. Tak tutuke ning Patet Songo, engko tutuke. Siap lang ning kalang walak arep bangun kar. Tinton derek kono